abu merah muda dan biru. Kaya pas tuh saya gitu. Meletus balon hijau dari hatiku sangat Alah kok aku joget. meletus balon hijau kok menengek Kulo iki. Iki kita. piye to Pak piye to anu sik Iki nek. Lho, rebutan mau yen ganteng nggih rebutan. Ra iso. sabar to Moh ra iso tekku ya nek kok cah cilik. Sugeng dalu macange Mbak Limbu. Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang kula Mas Dodo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hebat. Romo Haji Sismoko panggih malih. Alhamdulillah wonten ing Cek. Majang Tengah saged pinanggih. Jenengan lek ngendikan mboten ngaten kok. Pripun? Teng desa Jambangan. Jenengan iki gadah masalah napa to teng Jambangan kok? Dereng. Kok saged rado ngendikan Jambangan iki Pangapunten. pripun to kok? Kula ngengen mawon kok Mas. Ha. Kula ngengen awit wonten mriki wau rawuhipun bapak-bapak kepala desa. Wonten. Sing paling akrab kalian kula Pak Eko kepala desa Oh, Jambangan. nggih. Dados sate tumancep wonten utek Nggih, kula mriki. mboten napa-napa kadang tiyang niku kathah lupute. Gitu, Pak. Oh, inggih to. Kula mirengke teng Wiking, Pak Maksudnya? Hadi. Oh, mriku teng desa Jambangan. Lah, sing ngono bengok-bengok. Majang Tengah. Nyampe mboten kraos Mas. Mboten keras saking jenengan niku fokus kok. Nggih to. Oh, inggih. Fokus lek ngendikan lho. Fokus. Fokus. Fokus napa fokus? Fokus. Fokus niku suka. Lah, benten iki salah kowe niki. Lah nek kene kok ngendikake Majang Tengah seteko Jambangan. Oh. niku perhatiake tresnane awake dhewe sing budaya tekan ngendi-endi kok Mas. Nggih, tiyang seni niku luwes to Pak nggih. Nggih. Kadang nggih ngoten, kadang nggih ngeten. Terus pundi pawartosipun jenengan Bapak? Alhamdulillah Mas, pangestu panjenengan donganipun panjenengan kula sak keluarga wilujeng mboten-mboten alangan. Alhamdulillah. Jenengan Semono ugi kula kali keluarga pangestu panjenengan kula Nggih. nggih sehat walafiat. Keluarga kula nggih putra kula. Gusti Allah paring songsong agung Nggih, amin alhamdulillah. dhateng kula lan panjenengan. Ijih, Nggih. luar biasa Pak. Wah, astu Majang Tengah niku wah luar hebat. biasa. Bangunane gedunge kaya ten ngene gedung Nggih. napa niki? Ini kok ya apa to kok jabuti kancane iki Nggih. nyapa to kowe iki kok sok ben ra lali lali piye? tentang kowe lali Lali nyapa? bar kowe aku Kowe ya pengen ngomong nanti lali. Isih to aku lagi Nggih. kok lagi pertama pemanasan kali Pak Dalang iki mbok ya kasih Nggih. kesempatan. kowe perhitungan Perhitungannya apa? lah aku iki dikerjai Pak Hadi bolak-balik lho Pak Hadi Dalang niki iki mau setengah 11 aku wis dadi Nggih. wis macak kene tak sabuki rasane lah kok jam 12 luwih lagi metu lah aku wis keturuan ngono lho
Ya kuwi salahmu, kowe ora ngerti caturane badi iki piye. Ora ngerti yo. Lah ya untung ngerti urut-urutane. Lah nggih. Niki wau saking Bojonegoro, Mas. Nggih, bacutan Pak ngapuntene. Nggih, Kala nggih. wingi sampun teng Kediri terus bacut teng mriki. Alhamdulillah, Mas. Alhamdulillah lancar pangestu panjenengan. Wah, kula niki namung mirsani wonten YouTube menika kok, Mas. Jenengan kalian Mas. Nggih, saestu. Ngoten to. Jenengan nek penak-penak angger pentas ten kutha dalane penak. Jajal kados kula ngeten iki winginane terpuji arjane meh keterak angin kaya ngoten niku. Ah nggih. Nggih keterak lesus. Saking bencana niku mboten saged Nggih, Kadang estu. napa niku? Kantun ngarsane Gusti. Nggih, mboten pengking jenengan niku lari SD napa pripun to? Sing pundi? Pengking jenengan. Niki TK didalke gurune to Pak. Lah kenging napa? Lah pripun mosok TK kok nyolong kopine gurune? Iki kan mboten patut Pak lek ngoten niku. Oh, niku jenenge lek tembunge tiyang mriki menika ngelamak. Ngelamak kalih gurune Kalih ngoten iki. gurune, wedange gurune kok di. Nggih. Kula niki nyuwun sewu nembe sepindah teng mriki. Oh nggih, Mas. Estu kula kaget sanget, Pak. Napane? Piyayi mriki khususnya panitia mriki, Pak. Tur pamonge niku guyub rukun. Guyub rukun sambutanane luar biasa. Luar istimewa. biasa. Ngerti lek enten dagelan monggo. Walah luar biasa. Langsung terima monggo teng wingking toilet. Enten sing gering. Enten sing giring. Dituduh-tuduhne. Neng mboten kuciwa kula. Nggih. Wis ta pembangunan desa niku saged ditingali saking toilete mawon, Pak. Lah nggih, kok ngoten? Majang tengah niku toilete dios kados griya kula. Wah, estu to? Lho, omah kula niku nggih ruang tamu toilet, kamar tidur toilet. Lho, ngantek dapur tak iseni toilet tok, Pak. Saking majune desa, sami kalih daleme jenengan. Nggih, toilete resik. Dias saestu. Mosok, Mas? Nggih, Kok resik napa kathah lek nyaponi? Mboten ngoten nek resikan sing sapan iki mboten tegese niku reget mboten enten teng mriku. Oh, ngoten. Nggih, wau sampun disiap-siape kalih panitia. Nggih. Pak Muji matur nuwun, Pak. Kopine jenengan weh pahit terang kaprah. Lah jenengan nyuwun sing pahit, kan relono selera kan wonten to, Mas? Nggih, salah kula nyuwun sing pahit. Lah, nggih. Tenan mboten diparingi gula. Matur nuwun Pak Muji, semenjak saya minum kopinya Pak Muji, mata saya jenggeret. Matur nuwun. Boten to, Mas. Boten, Jenengan boten. mriki jenengan mau tindakan mriki kak mestine kan beto rencang. Nggih. Lah nggih lah kok meneng mawon apa mboten dibayar mangke? Lah niki jenengan pun salah tampa. Kok? Niki Nggih. dagelan pesenane Bapak Kades Bapak Haji Agus Wahyudi. Loh, kok ngoten? Dagelan sing kena dienggo tolak pagebluk bandok kacang. Wis apik, Dik. Terus ngomong loro apik, Dik iki, Dik. Lah wong ijen saturan karo Pak Dalang nyapa lho Mas kuwi. Aku rene ya ditanggap lho, nyapa omong tok kowe tok. Lah kok ya omong. Lah ditanggap kok malah mangan nyapa to kowe iki? Kalah wae aku omong kowe aja omong. Lah kowe apa pengen ngomong? Ya iya no gentian. Lah ngeten mawon Pak, Kersane kersane kula kalih komet lek omong boten tumpang tindih. Nggih. Niku kula paringi aturan mawon. Oh, wonten peraturane. Wonten peraturan yang nganggo kode Mas. Wong desa nganggo tatanan, negara Nggih. nganggo tatanan, Nggih. awake dagelan ya kudu duwe tatanan. Lah, duwe paugeran, duwe paugeran. Gajah paugeran. Lek Nggih. kula lagi dikenop omongan kali Pak Dalang kowe lek pengen ngomong nganggo kode. Kode kikuk. Berarti aku ngomong. Nah, ganti kowe maju, kowe sing ngomong. Kudu diugemi lho, Mas. Diugemi. Nggih. Piye? Kata sandine piye? Kikuk. Lho, kikuke ya sing tenanan to Mas, madhep syuting, madhep mengarep. Kikuk. Nah, ayo mulai. Kikuk. Nah, ngono. Oke. Kudu dieling-eling. Dieling-eling. Mangke pun wancine jenengan kudu kode sandi ditokke. Lah, leres ngendikane jenengan, Nggih. Pak. Wis pokoke kula temeriki namung saged derek dedonga, mugi-mugi desa Majang Tengah menika tansah pikantuk berkah barokah saking ngarep Allah Subhanahu wa taala. Kikuk. Bilih punapa desa ingkang guyub rukun. Nggih, tur maneh ben taun dienekke wilujengan Menteri Desa. Leres alhamdulillah. Kikuk. Kados ngeten iki kan Nggih. ingkang remen nguri-nguri kabudayan. Lah, nguri-nguri budayan. Nggih, warga mriki nggih seneng, Nggih. nggih sedaya kadhe
napa melih ibu-ibuke lek wonten Kikuk. Gara-gara kikuk aku ora sida omong. nyapa lho dikek kata sandi kok Ora salah. aku kikuk-kikukan. Lho kuwi kata sandi totonan Mas. Nyun sewu Pak Kikuk. Lho Pak Kikuk piye to? Pak Hadi Dalang Kondang kok Pak Kikuk iki piye to? Gara-gara kowe. Kowe apa tuman menika wonten dalang Pak Hadi Kikuk ora penak. Ora pantes Ora wong pantes dalang to, Mas. kikuk. Pak Hadi sehat nggih? Alhamdulillah Mas Komet. Nggih. Dangu mboten panggih ning tetep sehat. Sehat. Nggih. Kok saged? Hah? Kowe apa ndongakno Pak Hadi gak sehat ngono kok. Ora. Ya kudune melok seneng lek Pak Hadi sehat. Sampean niku nek kula sehat, titik oke melu oleh rezeki. Oh ngoten nggih. Lah nggih to wong ngene Pak Lurah. Niki dagelan kula niki Mas Komet ndak hubungi dhewe. Alah lah sing telepon dhewe Pak Lurah sampean gak tau telepon aku saiki ganti dagelan. Ya ta. Kowe aja suudon. Ora iso. Suudon. Pak Hadi niku wis ngubungi awakmu ping pira wae. Nah. Kok delalah kok jojo dobel. Nggih. Gak iso. Kula niki dobel ndak iso. Mulane Ah. malih rata kabeh dagelan niku kula akoni Loh, dulur kabeh. Nyun sewu sakniki asline Nggih. kula ngeboti Majang Tengah lho. Nyun Majang sewu Tengah. dalu niki suran teng Lamongan. Jane. Nggih, Kudus niki wonten Bersih Desa. Nggih, Kula terus? tetep bot-bot ing ngriki. Ngoten to. Nggih. Lah kok mboten ngebotke mriko? Lah mriko mboten nanggap sing nanggap ngriki. Kula ngriki. Oh, dagelan kere. Oh, lambemu lunyu kowe iki. Mila matur nuwun dumateng Bapak Bapak sapa? Agus Bapak Kikuk ngono, Pak. Jenengane pripun to? Jenengan ngertos anu dereng piyayine Pak Bapak Lurah. Pak Agus utawi Pak Lurah menika dasare piyantun tur wis duweni napa gelar haji. Gelar Dadi prikemanusiaan Nggih. sedakoe gedhi. mula kula ngertos piyambak ngendikane Pak Agus nggih alus, sopan santun. Nggih. Wah, napa mawon wong alus, paribasan ngideki telek mboten penyet belas niku. Tapi kowe gak ngerti ya. Nyapa? Asline medhit to. Lho kok lambemu aja aneh-aneh lah. Kowe lek gak gara-gara Pak Ditenenno lho. Dina iki merongos rene tanggapan lho kowe. Sik to. Nyapa kowe ngomong Pak? Aku omong mesti ana alasane. Alasane apa? Mau kan ngono. Heeh. Musala lho. Teng musala, Jagongi. Ya. Ketemu to. Heeh. Terus foto. Oh, foto. Baru foto kan rokok selene. Heeh. Bareng oleh telepon lah kok amit nyun sewu rokok dijukuk maneh. Lah batinku kok gak ditinggal aku. Iku sing ngrekes sing tak omong. Iki jenenge kowe ya cek salah tampa meneh. Lah nggih lho. Nyun sewu. Kok iso mondo medhit jeruk. Jeruk. Jeruke diitung lho to. Gur 6 ki mau. Mongko anggotaku yang 6 kuwi kaya. Kuwi ora Monggo Pak, diitung. monggo dicipi monggo. Iku ora diitung, Mas. Hah? Iku ndilalah panitia maringi jeruk ki samonten niku. Ning niku asli ngriki nggih, panenan ngriki nggih. Iki asli tanaman mriki Pak nggih jeruk. Oh nggih to. Jenengan kok ngicip- Mriki menika tanaman maju, Mas. Maju berarti Termasuk jeruk Bapak Ibu nggih. Petanine niku modern. Modern. Dadi tanam jeruk Apel. tebu. Pis. Mulane tolek keselapun mangkat tanggapan Nggih, pis. tanggapan iki Pis, saulan pis, pisan pis. ngoten niku. Janake tak mulai gentenone mari Mas. Oi. Kok tesih mangkat terus. Nggih. Oh, Kula didongake nggih, masyarakat Majang Majang Tengah. Tengah. Nggih. Wis sampun tepang nggih kalih Pak Kades. Sampun lah menika wilujeng dalu, Pak. Ngapunten lho Gojek. Niki kan Monggo. termasuk penggagas utamanipun Ah. jeruk. Oh nggih. Pinane awake dhewe main nang Batu kita. Nggih. Kaya jeruk panenane nak kono wis suwe. Wis suwe. Heeh, mulih gawani jeruk nang. Engko ki mbuh. Pak Agus, Wis Pak berarti- Kepala Desa iku ora usah disuwun wis maringi. Wis ngerti. Sebab kan? piyantune pangerten. Aku gak nyuwun kok. Kowe Aku iki- kan woro-woro ngono. Ya, kowe iki padha karo njaluk ning alus ya kowe kuwi. Kayake padha kaya. Padha wae kowe iki omonganmu. Kowe aja ngremeh lho, Mas. Nyuwun sewu, Pak. Nggih. Warga mriki terutama ibu-ibu PKK-nya juga Nggih. sangat maju. Nggih, nggih. Niki wonten penemuan saking ibu-ibu PKK. Menapa niku? Saestu bahwasanya warga sini sudah menemukan penemuan, Mas. Penemuan. Daun pisang bisa dibuat atau dijadikan sebagai semir rambut. Iki Tuh. nek ibu-ibu PKK kene Majang mboten saged. Tengah. Oh, maju Loh, Mas. tadi malah ora tuku no, Mas. Lho mboten. Gawe dhewe. Gawe dhewe dikelola, Pak. Napa niku? Ibu-ibu PKK. Elok. Daun pisang Daun bisa pisang dijadikan menghitamkan. untuk obat penyemir rambut. Lho. Es itu to, Mas. Jenengan mboten ngertos carane to? Kula pun ngertos saderenge. Carane piye to? Carane gampang. Daun pisang diambil, Ya. langsung ditumpuk-tumpuk, dibawa ke pasar. Pasar. Setelah itu dijual, uangnya dibelikan semir.
Hebat ibu-ibu sini, Mas. Ora usah ibu sini, ibu kono ya padha wae. Nesu. Kuwi jenenge adol godhog. Mboten, Mas. Kula niki nyawang sinten Mas Komet. Nggih. Kali Pak Agus ketoke ngeten wis eruh tenan to Kowe kali wis Mas. akrab kali Pak Agus. Pak Agus, mula to jago. Nggih ngapuntene kula mboten. Serawung. Ya. Bapak Kepala Desa, Pak Haji Agus Wahyudi. Sumerep. Lek panitia kene ya ngerti sampean. Ini ketua panitia. Ketua panitia. Abah Ladi. Loh. Leres to Bu nggih, anu Bapak Ibu. Pun ngerti. Leres Pak Muji. Piyantunipun. Bapak Ladi ingkang pundi? Lho, ingkang pundi Pak Ladi sing ndi? Nah menika. Sik to tanganmu piye to met tanganmu? Iki lujeng dalu, Bapak. Lho, lujeng dalu Bapak kok tuwil-tuwil ngene tanganmu maksudnya piye? Karo golek sinyal, Dok. Sinyal apa? Golek ngene berarti iku lho. Padune ora roh kok iso lambemu. Ketua panitia. Abah Ladi nggih, Pak nggih. Oh, Nggih Bu leres Abah Ladi. Heeh. Ya Allah, nggih sepurane Mas sampean kok ngerti. Ora dadi apa-apa. Alah, lagi ngerti ketua panitia suarane gede. Lah nek iki mesti gak ngerti kowe. Apa? Sapa sing dadi carike Majang Tengah kene ra roh kowe. Oh, Ibu Sekretaris Desa. Lah ya Ibu Sekretaris Desa sapa? Bu Nunung. Sapa? Bu Nunung. Lho, nggih ta? Ah, nika. Jebulane Mas Komet iki ora ndayani lho. Lho, nggih ditanggap tiyang niku nak saged nyedulur, Pak. Dadi serawung jagong riye. Berarti digdaya tenan kowe. Oh iya no. Awake dhewe. Jajal aku takok pisan kas Mas, pisan wae. Heeh. Sapa sing dadi bubedan Majang Tengah kene? Nek urung ganti Bu Irma. Leres Bu. Bu kok iki jane botoke kene to piye? Bu Irma. Lho, Bu Irma niku ya Allah, wilujeng dalu Bu Irma ya. Bu Bidan niku. Hah. Masa to? Apa piye kowe? Anu mating jelas. Angger wong wedok ayu kok mripate klirak-klirik lho kowe iki Lah ya apa? padha ta umum. Lah modelmu paling kowe ngapalno wae kok. Ora, ya. Jajal nek pertanyaanku siji ki lho, lek kowe iso jawab, bayaranku dina iki pen ra masalah. Diseseni kiai mriki. Wis entek ngapalno ya kuwi tok. Ya iya aku wis ngerti. Mulane iki tak tes. Nyapa lho, Pak? Ya nek kowe tes rawung kali kiai mriki mestine ngerti. Bayaranmu tak pen. Bayaranku pek disekseni kalih Pak Hadi. Oke. Setia, Pak penonton. Nggih, Oke, sekseni. tak Apa? sekseni. Sapa sing dadi dukun pijet Majang Tengah? Tukang Jeblak pijet. kowe. Ora ngerti. Tukang pijet. Tukang pijet Majang Tengah sapa? Pariyati. Sapa? Pariyati. Ngawur saiki ngawur. Takone. Leres ta, Bu? Lah nek ora percaya tak urutno matamu. Matamu dhewe lho, bocah ki omongane gak enak. Untuk memperjelas. Urut yo pijet biasa kok moto diurut Kok iki matamu enak. kesleo. Seneng nek kancane ra roh dalan. Ora. Terus ngene. Ora. Wong kan kuwi sentalap. Mentolo iki jan nyuloh kodhok ta piye kok iso. Kowe yo kok ngerti yo, Met yo. Alhamdulillah wong serawung. Nggih. Nggih saderenge ngapuntene lho, Pak. Mboten wonten lepate kok Mas Dodo. Mboten ngoten nek yang Jawi kan ngeten iki to, Pak. Enten Nggih. napa sithik mesti ngapunten engkang. Oh nggih, panjenengan Kados menika. piyayi mriki. Piyayi Nggih. mriki kan piyayi ingkang ngerti budaya. Nggih to? Piantun budaya. Piantun budaya. Estu nggih. Estu wong Jawa aja sampe ilang jawane. Tur malah tingkat kerukunan Mas. Pak Kiai, Bapak Ustadz iki nyengkuyung kabeh. Lah ngeten iki, Pak. Pokoke desa kok sedaya warga, sedaya perangkat, sedaya tokoh masyarakat yang kuyung insyaallah desa niku bakal maju. Mula mugi-mugi Majang Tengah tansah maju berkah barokah Allahumma. Amin. Lho ngeten iki Pak senengku kula ngeten iki. Tur piyai mriki nggih kompak-kompak, Oh Pak. nggih Mas. Nyatane enten wayangan, mboten enten sing ngengken madhep mriki sedaya. Nggih ta? Nggih. Iki kompak ngeten iki. Soale namatke kalian Mas Komet. Lho, iya ya, Met. Mbuh. Loh, berarti ten mriki Komet niku kathah sing ngenali, Pak. Lah niku mau dukun pijet non sampe eroh ini kan berarti pun nate sowan mriki. Wah, berarti kowe ning kene iki wis terkenal. Coba tak takokno warga mriki ya. Kowe iki wis terkenal tenan apa urung? Lah, jajal. Nuwun sewu Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, sampun tepang kalih Mas niki napa dereng? Sing banter Bu, sing keras. Sampun tepang napa dereng? Iki ketoke pecah biting ketoke iki. Sing ana sing sampun, ana sing dereng. Ora usah kemaki kowe. Wow. Ku lho soalé ana sing urung kenal. Takone sing neh. Tak takon pisan kas Bareni. nggih. Pertama ri. Nuwun sewu sing banter Bapak Ibu, sampun tepang Mas niki napa dereng? Prika sampun, prika dereng. Dereng berarti ra di HP.
Lah nyapa? Tak tau ndelok YouTube. Kowe apa tau mlebu YouTube? Lho, kuwi bolak-balik aku. Acara apa? Mlebu metu acara kriminal. Tapuk Kok sisan. kriminal piye to? Lah aku lho ora nek sing kenal-kenalan ngono lho. Nggih, ngapuntene Bapak Ibu ingkang taat. Nyuwun sewu Pak. Oh, nggih. Kula tak pitepangan riyin. Lah kula niki kok mboten percados lho Mas. Kenging apa? Niki mboten yakin Mas Komet niku kok ora percaya lek kata sing kenal enten sing mboten Mas Komet dhewe jajal sing nangleti. Ya kowe Sing dhewe yakin jajal. cedakne tenan pora kowe iki. Piye, Cak? Engkang komet KW kowe. Komet kan Mosok aku kok takok aku lho. Sik to kowe iki dina iki macammu kok aneh to. Ayo, Mbak. Dasmu siku kowe. Aku anggere ngaku blakon iki rasane Pas kok siku. dasku penyet. Ning ora apa-apa. Iki lagi cepot kaya cok bakal Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh duh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Bocah kaya katen bat suarane gowedi Pak. Iya, jebulane kok jan suarane menggelegar. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki lho piye Yen sewu, majang tengah niki enten salam kok cengengesan. Niku salam niku ndongane jenengan jawab ndongane kula. Saling mendoakan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Piye, Ci? Jaji-jaji sapa? Aku yang mau celuk Sukri ya. Lah wong kowe omonganmu gak bener kaya bener ae Iki mukadimah lho, Cuk. Mukadimah Mas, tapi kata-katamu salah. Sing salah ndi to? Sing salah ki ngguri ki mau. Nyuwun sewu Pak kula. Nggih, cobi dilurusaken Mas. Para pinesepuh, para kiai, para gus lho. Aja Nggih, nggih. ngisin-ngisini lho Mas. Teng Majang Tengah lho niki. Iya, iya. As-sholatu isik to tak warai dhisik. Kamu diam dulu biar aku bilang dulu tahu. Apa? Kok mampu walang sangit tau. Pancen bar mangan seng-seng walang sangit. As-sholatu Komet. Aku gak omong iki. Kamu udah umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku, Komet. Yo raine kaya mangkok. Konsentrasi. Wong umi-umi kok ganggu konsentrasi. Lah wong iki sing dingeto wajahe lho, Mas. Lah kowe lek umi-umi aku yo ketok. Iya, aku tak meneng. Meneng, ora usah umi-umi, fotone merem. Aja ambekan. Bongkong. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, ngapunten kurang ambiak berarti. Ambiya ipari to kok ambiya. Anbiya. Ambiak. Anbiya. Iya, iya. Piye? Ambiak. Lah, anbiya sing pasih ngono lho. Ambiak. Anbiya. Ambiak. Tanganmu tipak. Lambene kok cintung bensin. Ama badu. Alah ku lho, apa to, Met? Ora bapak-bapak, ibu-ibu niki enten napa? Duh. Mau jelas wayangan sedekah bumi mosok ngene tahlilan. Menengo, iki trik komunikasi dengan para penonton. Ya sepurane. Dalu punika enten napa to? Nggih menika enten wayang. Dalane sapa to? Mbuh. Dalu punika kula lan panjenengan sami katuran wonten ing ndi iki Balai desa. menengo to. Majang Gang tengah. meneng. Majang tengah menika nggih menika mboten senes kangge ndongaken sedaya masyarakat Majang Tengah. Takbir. Apa e? Lha kowe modele kaya ape ngelok perang ngono e. Dongane wong donga ora kulaan. Nggih, ngapunten Mas. Mugi-mugi selamat. Apa e? Selamat iku donga penting. Pak Lurah matur nuwun. Bu Lurah nggih matur nuwun. Dalu punika kula mboten saged maringi napa-napa, awit napa to? Kula mungkin nyuwun diparingi. Iki enek wong ngemis tapi halus nggih niki. Jane biyen iki sekolahe ning endi? Oh, sekolah bayar dedek ya kowe kuwi. Ah, kowe karo aku sekolah dhuwur aku to. Dadi re sapa lho kene S1 sarjana ya Mas. Lah kowe SD kok. Pak, S1 kok dipadane SD. S1 lu pirang tahun? S1 5 tahun, Mas. Ya SD pirang tahun? 6 tahun. Sekolah suwe aku kok sombong. Kene 6 tahun ya biasa kok. Celok kowe aja ngisi. Kene piyai wong cerdas-cerdas lho. Wis S1 pirang tahun to? S1 5 tahun. Aku SD pirang tahun? 6 tahun. 6 karo 5 akeh ndi? Akeh 6. Kowe iki mangan bangku sekolahan suwe aku. Mula menengo, serahkan pada yang ahli.
Ali maksiat iki yo. Kados astagfirullahaladzim. Apa? Maksiat. Lah kowe yo apa ora? Kolo-kolo. Ya penak. Kadang. Lah ngoten. Duh, apa e? Apa lah ngoten kuwi apa intine? Aku bingung kok, Dong. Lah bingung nyapa li bingungi? Aku sing ngger lunas ngene iki lho bingung. Apa wis dilunasi? Gung. Rambemu lek niki komet ketepangane Pak. Oh nggih. Ngapuntene lek kula nyuwun sewu Bapak Ibu langsung kemawon kula dodok kula mijil saking Kali Tidu Bojonegoro mbok bilih jenengan nate sowan tindak teng Kali Tidu dereng ngertos Pak Camate Kali Tidu nggih menika kula nggih rakyate. Oh, ala kere. Kere mok sombongne nang Malang, Bro. Aja ngomong kere Mas, saya itu sebagai tangan kanan Pak Camat. Apa artinya tangan kanan? Tangan kanan orang yang dibutuhkan dalam pemerintahan yang ada di... Terkadang manusia lupa dengan filosofi antara tangan kanan dan kiri. Apa filosofinya? Tangan kanan apa artinya tanpa tangan kiri, Bro? Bagus tangan kanan Mas, soalnya apapun yang terjadi itu yang diutamakan. Nah itulah yang kanan. terlihat kelihatan bagus dok. Tapi yang penting-penting ada di tangan kiri. Penting apanya yang penting? Loh, lah nek awake dhewe bar ke toilet, awake dhewe operasional, tangan kiri gak mungkin kanan. Blok goblok. Ngah cengah. Ini modelnya mendele bocah ki suwe. Iya iya no. Gregeten tak lapor Pakku. Kowe ora ro Pakku to? Pakmu apa? Pakku anak buah bupati. Anak buah bupati. Anak buah bupati sombong. Padimu dadi apa? Pegawai PLN. Setrum bongko wae. Wong teko Ambil mojo ngono. Wong ning kene iki awake paring panglima. ora, kowe kowe. Kowe lho ngeten iki lho, Pak. Kenging napa kenging napa? Wong utawa kanca sing lali jasane kancane ya kowe kuwi. Nyawa. Kowe nek gak minangka gara-gara aku, kowe ora iso teko kene lho, Mas. Maksudnya? Kuwi jasaku lho, Mas. Nyawa. Lho nyuwun sewu, Pak, kula buka teng mriki. Oh nggih, monggo. Niki nek mboten gara-gara kula mboten saged dugi mriki lho. Oh ngoten. Soale ki ambek mboten gadah kendaraan sing gadah kula. Lho. Kowe nunut aku. Nah iki aku mulai gak suka aku. Lah nyapa? Aku nunut kowe. Iya, Berarti sing duwe kendaraan sapa? aku no. Lah kowe berarti ape woro-woro karo masyarakat kene nek aku gak di kendaraan kowe dhewe. Ya iya Aku nunut kowe. Iya. Ben aku isin. Kuwi jenenge menjelek-jelekan, merendahkan di atas umum. Maksudku gak ngono. Saya aja tepuk tangan, Mas. Tenang, saya. Ora aja. Tepuk Maksudku tangan gak ya ben. ngono. Lho aja. Wong kowe modele apa golek menangmu dhewe. Maksudku ngene, lek aku sing apa duwe kendaraan paling gak kowe iki ngurmati aku, aja nyepelekno aku terus. Sing nunut sapa? Sing nunut kowe. Lah iya, Kok malah galak kowe, Truk? sing duwe mobil sapa? Aku. Lah iya. Ya Mas teh aja muring-muring Wis cekon nek kowe duwe mobil aku nunut kok. Dadak diterangne. Ki piye to Pak bocah ki bingung to piye lah. Kudune awakmu ki ngerti nek aku sing duwe kowe sing nunut. Aku wis ngerti. Mobilmu. Ya maksudnya awakmu ki iso ngajeni aku sithik. Bismillahirrahmanirrahim. Maksudnya ngajeni sithik karo aku. La ilaha illallah la ilaha illallal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu Kowe apa bar petuk demit to piye to? Jare makan ngaji. Ora ngaji ngono maksude. Kowe nek enek sing wong nulung kowe paling gak kowe iso ngurmati sing nulung kowe. Dadi awakmu kudu paham aku ki sapa. Kowe dodo. Mas iki kowe iki omong sak omong ki dijaga. Paling gak kowe iki wedi karo aku, soalnya aku ki sing bantu kowe. Kowe wedi yo karo aku. Iya aku wedi. Bodo pake. Menghibur. Menghibur wis ket mau. Gregeten aku suwe-suwe kok. Stop ora kok ya. Ya ya, ayo nyanyi nembang sing becik sing apik. Lanjut toh. Dadi jenengan kan pianu Bojonegoro itu sugih pengalaman di bidang budaya. Nggih. Gak kalah karo sinden-sinden. Ngapuntene menawi Bapak Ibu radi kaget dialeke Bojonegoro niku rena-rena Pak mboten sami kados mriki. Nek teng mriko niku piye leh cah? Nggonem, nggonku ngono kuwi. Nek ning kene nggonmu. Nggonmu tak sogok tak gembok. Lho nek teng mriko ngoten niku. Ngoten to? Teng Nggih. mriki, teng mriki tak kunci. Tak kunci. Oh, mriko nggih. tak sogok. Ngoten niku nggih ngapunten ingkang kathah. Mula awake dhewe paring panglipur dalu punika. Aku tak nyanyi, awakmu nyarno. Aku sebagai bintang tamune. Oke? Nah, Oke. cocok nih. Soalnya tadi mulai sore mang wis enek MC nih. Nggih. Mungkin jenengan terus pengalaman di bidang MC. Wah, lah Pak, hari ketemu niku Sinten? belajarnya teng pundi? Sinten niku? Belajare ning awakmu. Takono. Lho kok takono piye kok Pak? Kok takon piye to kowe iki? Tak Yo. jarne. Iya, berarti awakmu buktikan.
Aja gelem kalah karo MC sing sore mau. Iya. Buktikan. Suarane sing gedhe. Yo. Sing gedhe. Sing gedhe. Alah kok sing gedhe ora ngono. Nadane gedhekne. Yo. Kurang gedhe. Yo. Kurang serak sithik. Yo. Ngeten. Yo. Tambah ngeten sithik. Tambah sithik. Enak apa? Kok ngedut terus. Ya saesamu wong kowe biyen mantan MC dangdut ya kaya MC dangdut ngono. Oke, baik saudaraku. Asik. Supaya malam hari ini Majang Tengah benar-benar bergoyang. Asik. Majang Tengah benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu artis cowoknya Indonesia. Artis cowok yang bertubuh kembalnya Indonesia hadir di wilayah Majang Tengah untuk Anda. Mas, kowe MC-mu bahasamu wis apik. Ya. Cuma eleke siji, guyumu kedawan. Lho, iki orkes ta, Dong? Orkes guyu boleh tapi jangan kepanjangan. Oh, Jelek. kakean ta? Kakean sithik wae. Oh iya. Sithik wae guyune. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis cowok Jawa Timur Indonesia. Hah, ada Siapa dia? Hah! Hadir di tengah-tengah Majang Tengah tentunya. Hah, spesial untuk Anda semuanya. Hah, kaget aku. Jebol kupinge. Jare kon Siti. Kowe diajari kok angel mentok dedel mentok kowe iki. Omonganmu lho Siti. Maksud sidiknya itu bukan seperti itu, Celuk. Habis gimana sih? Maksudnya iki ngene lho, guyune aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus? Sedengan. Oh iya. Apa? Sedengan. Iya. Oh, susi. Kira lambeku kudu nyipok to. Yo, Ning ndi? Majang Tengah supaya benar-benar bergoyang. Ada salah satu artis cowoknya Indonesia. Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Hadir dari wilayah Bojonegoro. Tak panggilin Anda siapa dia? Ora ketok apa-apa. Wedil matane. Siarno dhewe metu-metu dhewe. Alah, MC ora pokro ngeten iki. Mulane to latihan MC. Ora. Aja kakek dolanan game wae. Innalillahi. MC apa ya? MC dangdut kok. Iki nyara wong kepaten. Lah iya. Lali aku. Cek 1 2. Bapak-bapak, ibu-ibu. Enak, Pak. Niki sone napa, Pak? Sidorekoso. Sidorekoso diasmu no. Sono Sidorekoso son ora tau makmur tapi kok Sidorekoso. Son menika OJS audio. OJS audio luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Ndi? Lho kok ndi piye to iki? Eko ki nuruti gurine nyapa kok takono ndi-ndi. Eko kok cirigis men. Selamat menikmati hidangan yang ada. Kah. Ada buah semangka, ada buah belimbing. Belimbing. Untukku garing, Lek. Kaken blimbing. Pakaian. Dan juga di sana sudah ada buah-buahan. Buah jeruk. Jeruk. Iki eko apa e? Eko Syariah. Syariah kaya ban BMT kok. Ekone menjaga kesopanan. Oh, menjaga kesopanan Etikane ben ada. Etikane ono. Ya apik ki elok iso dicontoh karo cah cilik-cilik iki. Hati-hati yang ada di belakang sana. Nah. Jangan duduk terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol, Suwek kadokmu. kecantol. Suwek, wek. Eko apa ya, Met? Eko Syariah. Hati-hati yang duduk di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas kalau ada uloluo. Telusur. Uloluo. Telusur. Ya apa ya? Lah kowe kata-katamu horor kabeh. Kene sing dadi eko malah teratapan. Berarti kudu sopan. sing sopan. Kalau ngomong jorok. Ora. Mari kita sambut. But. Nah. Pak
Lurah niki lho Pak Kades, omong jorok potong 750, Pak. Mboten Pak, kula namung mbut. Malah mau bulan bali. Ngono lho MC ni. Ayo, sini. MC-nya sudah bagus, saiki artisnya yang Kula sing nyanyi, Pak. Oke. Oke, terkhusus buat masyarakat Majang Tengah, lagu spesial buat panjenengan sedaya. Ini langsung saya datangkan dari Amerika yang berjudul Always. Opo bener ora yakin aku iso Avengers. Bu Gloria nanti kursus Inggris ya, Bu. Panjenengan Lagunya judulnya apa? judulnya dari Amerika, judulnya Always. Oh iya. Judul kok keteragal. Bedan gejeng neh. Lo gegek seneng aku. Lah nyapa kono golek-golek ya mesti wong to kok. Duh, anggap aku setan. Lho aja ngaku. Aja ngaku. Ya kowe omong aku kok ora penak ya. Nyanyi sing penak. Ya. Dapat hadiah dari Pak Lurah. Maka wis kocok ya Pak, dikasih kocok ya. Olah kocok. Komen iki geger dhewe. Kula sindene wedi. Iki katanya pasiennya Pak Purnomo metu. Untung. Lah kowe ngene malah koyo cah bento. Gendeng. Siarne. Ada. Iki lho. Kowe iki nyarno artis pemaling motor. Tak tua apa minger lho kowe. Ada siapa artis yang sudah sangat terkenal di mana-mana? Lagi sama. Contoh, artis yang mempunyai badan gempal dan mempunyai wajah yang cakep. Siapa dia? Alejandro Alcantara. Alcantara. Ada siapa dia? Artis yang pernah menghiasi televisi Anda. Ikut dalam Indonesia Mencari Zakat. Mencari bakat. Kan gue miskin. Melarat artis yang gelek jakat. Ada. Cak. Dodo. Alcantara. Yo. Musik. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kembalikan katok kolorku. Setan Nggak beli mayit lho. musik lo ngomong. Mas musiknya nyuwun drama nggih? Sing drum. Tak mriku Mas yo duk aku mesti yo. Enten, style enten. Enten. Sepi. Duk tak. Oke baby. Oh. Baik satu lagu yang berjudul Always. Langsung dari Amerika. Mundil. Musik. Come on everybody yo. Aku bagian apa? Kowe bagian enggak yo. Neko. Enggak lah, Bos. Strum. Come on everybody yo. Majang Tengah istimewa. Come on. Ai. Wah. Wah. Kowe sing nyanyi, aku sing nyesin. Kenapa? Angel lho golek wong tuwek ra diisin. Awakku iki lho. Gajih gundulmu kuwi, gajih. Tapi semangatmu luar biasa. Semangat wong nek ditimbali totalitas, Mas. Ditanggap wong akeh kok ora ana totalitas ya isin to. Anu mungkin batine wong kene. Heeh. Kalau dagelane sing lemu gak duwe gulu kok luwinsak. Kan duwe gulu gudulmu ngono. Kene duwe gulu. Lah kowe ra duwe kok. Duwe ki gulu to, Mas. Gulu ngene lho penak. Padha aku ya iso lho. Sawake. Lha iki sawake. Ngapunten Bu Bedan kula kathah lemak jenuh niki nggih. Makane to olahraga. Oke, musik. Yo. Yes. Come on. Hey. Yo. Rock. Yes. Itu jagone kluru. Krungu suara. Nek tau krungu ya kading kembusu. Yes. Itu jagone kluru. Krungu suara. Ngalor sing ngidul bal ngidul waras. Kowe iki nyanyi apa? Yes. Yes apa? Yes esuk. Ora yes. Kuwi kolaborasi. Kolaborasi apa? Britney Spears kolaborasi karo Didi Kempot. Dadine Yes. Nyanyi. Lho apa iso? Urusan suara. Oke, langsung. Apa Ah, lagumu? temponya agak pelan, Mas. Duk tak duk tak duk duk tak duk. Ya gitu ya. Mas. Duk. Asik. Apa judulnya? Sebenarnya
lagu berjudul Sunday. Oke. Just one Sunday. Bisu. Ya, Pak. Oh, kuwi lagu sandale sapa kiwa sedaya. Bales, rupane bales Pak niki. Nggih ngapunten niki Nggih, ning kula percados kok, nek Mas Komet itu kan ahli di bidang suara. Suara kan cuma satu suara. Nggih. Suara anak bisa, dewasa, Bisa. orang sepuh bisa. Loh, jenengan mboten ngertos. Niki pengisi suara film kartun nggih Pak Komet niki, Pak. Masa nggih? Nate diundang ke Jakarta. Ya, Met ya. Gae. Oh, nggih nggih. Kowe iki tak umbulne to, Nggih, Pak. Pak. Nate ngisi teng Jakarta. Ngisi suara kartun saged. Masa nggih? Nggih, Doraemon nggih, Doraemon. Keluar otomati. Loh. Berarti sing ngisi ten mriko niki. Doraemon, Pak. Liyane Doraemon apa mati som? Adit, coba kamu sini deh. Kamu itu dibilangin sopo, ya deh. Kamu sama saya itu diperintahkan Pak Haji. Loh, pas to, Pak. Pas to niki jarwo, Luar Pak. biasa, luar biasa. Film kartun jarwo. Ya ora? Nggih, koncone sapa? Oh iya, nek kuwi bener. Sapa? Loh, ya sapa to? Kancane jarwo ki sapa? Aku takon kowe. Kancane sapa? Kancane jarwo kuwi sapa? Lah sing terus sapa? Bocah ki piye to? Bocah ki iki tak omongi jarwo ndek kanca lemu kuwi jenenge sapa? Mbok. Karo. Kowe ki paham ora ta Mas iki? Ayo sing jarwo sing. Ayo, Adit, kamu sini lho. Lah ya kuwi jarwo, sing Sing- budi. Sing lemu sapa? Kuwi sapa? Aku karo. Kowe kok takon aku takon kono. Bocah ki rung tau diombeni racun tikus. Tapi jajali saniki suara-suara yang menganut lagu karena yang lagi ngetren sekarang lagu-lagu yang lama seperti lagunya Roma Irama. Oke. Oke. Originnya Mas, saya minta lagu kuncinya di G. Kunci kok kunci. G. Sebuah lagu cukup lama sekali dari Roma Irama. Mana Mas? Balonku ada 5. Tepuk tangan Bapak Bos. Rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Luar biasa. Persis. Meletus balon hijau hader. Apa ya? Loh, Roma Irama ya halus. Dorong ngebas. Hader. Mledose, berarti mledose balon ki mah lho kok Ini iso. Roma Irama asli, Asli. ditambahi. Piye? Meletus balon hijau hader. Mengi ki romane. Ugi niki ngaturke sugeng rawuh dumateng anggota DPRD Kabupaten Malang. Iki menika Bapak Rahmat Kartala. Ya, Sembah nuwun rawuhipun paringi dipangestu kagem sedaya warga mriki Bapak nggih. Alhamdulillah. Nggih. Tepuk tangan kagem Bapak Bapak Rahmat Kartala. Bapak Rahmat Mas, Kartala. sik to. Kula niki wau gumun suarane kok persis Roma Irama. Loh, ngoten niku lho Pak. Dadi Terus menghibur itu fleksibel. Kita harus bisa memasukkan yang penting bisa diterima kan? diterima. Dadi apa mek niku wau tok? Loh, niku nak dangdut Pak. Dangdut. Nek Pop kaya pop saged ya. saged. Pop Mosok. kaya ono. Pop di Mas, di. Pop iki. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, Wah, ebit ki ade. hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Kaya pas tuh sakit. Meletus balon hijau dari hatiku, sangat Doreng nang ndi? balonku kuning
Pledusmu kok iso kaya bledek. Lho iki pop kowe gak krungu to? Ya krungu. Pop iki cepet Ebit GAD. Meletusnya piye ta Ebit iki? Meletus balon hijau daratiku sangat kacau. Kok seta Mas, kok rewek spasine iku lho kok terus jawablas terus iki piye to? Pengen ngerti jore. Aku pengen ngerti dore iku lho kok cepet men to. Sekelen. Oke, tak demek kene ya. Oke, siap. Meletus balon hijau darat. Penyanyi bilang pernah becaki koclok. Juara ki komen iki. Kaya Allah tali picis. Iku mau lek pope Ebit GAD. Nggih. Nenek nyun sewu nak kali yoga-yoga, Nggih. balonku ada 5 juga bisa menjadi langgam. Lho. Langgam yen ing tawang. Wah, saestu to Mas. Oke lho. Ini berarti panjenengan memang ahli suara. Sing apik tenan lho ki. Ae rungane. Ya. Balonku ada 5 wong ayu. Enake lho bocah iki. Rupa-rupa warnanya Luar biasa. hijau kuning kelabu emas merah muda dan biru Alah kok aku joget. meletus balon hijau dong kok ngenyek Lambene lek gedhose kok sampe balon hijau dong bledose ra ngageti belas Ora ana sing kaget nek beda sing ngono. ah nyanyi karo sinden ya Ayo diceluk ditajake. wis Ha niki sinten Pak Engkang kepareng kadose wonten pamundutan apa mboten Mas? Oh niki mboten. boten. Oh nggih. Ditanjake paranggonane menika wonten Mbak Gabriel sing cedhak kalian kula. Nggih. Ingkang angka kalih menika Mbak Tika. Muga Niki saking sinten? Mbak Gabriel saking Selorjo Blitar. Tasik kenyo niki. Tasik nembe namataken studi wonten SLTA. Nyapa kok tirak-tire. Met, komet. Apa piye? Ono apa? Iki enek sinden sing jenenge Gabriel. Iya. Yen mbok ibarat to Gabriel iki mbok ibarat to buah apa, Met? Buah jeruk. Kok iso jeruk? Jeruk majang tengah legi-legi. Oh. Yen dikoncai kulite, wah kuning merusuh. Salajengipun Sing nomor kalih menika Mbak Kartika menika saking Sawut Jajar. Mat, komat ono apa? Iki enek sinden jenenge Kartika. Wis seru. Yen mbok ibarat to iki sebagai buah apa? Buah pir. Kok iso pir? Putih regane larang. Sik dibungkus meneh. Yen dibuka putih pol. Yen didahar nyes legi. Jan pinter tenan. yo pas nggih Pak. Sing nomor 3 nomor 3 sinten? menika Mbak Dewanda. Mat, komat. Oh, iki enek Mbak Dewanda. Ya lho. Pomo buah mbok ibarat to buah apa, Mas? Anggur ijo. Tegese apa? Dipangan ya ocek ya apik, ora ya ora masalah. Rasane piye, Mas? Legi noblok goblok. Aku gak ngerti, Mbak Sing Dewanda. nomor sekawan menika wonten Mbak Lia saking Blitar. Menika wonten sinden jenenge Mbak Li. Piye? Lia. Iki mbok ibarat to buah-buah apa, Mas? Buah ngono, gedang Ambon. Kok iso gedang Ambon? Dawa ijo dikoceki putih. Yen didahar kelenyel. Mbak Lia gedang. Sing nomor 5 Nomor 5 sawangan, Mas. Iya. Niku Ibarat namine Mbak buah-buah Ima. apa, Mas? Mbak Ibarat Ima. Ima buah apa? Kates. Loh, kok iso kates? Kates impor, Mas. Maksudnya piye? Rupane kuning. Ketoke atos tapi wis gembuk. Kok iso wis yen didahar rasane piye? Ya legi. Iso melancarkan peredaran cerna. Pencernaan, peredaran cernai apa? Iki bahasa komunikatif Pencernaan. kok. Sing nomor 6 lah niku Mbak Jarwati. Menika wonten sinden paring asma Pujarwati, Mas. Kersane. Kok iso kersane mbok yo sing dipadakne lho. Lah iya lho, wong kancane dipangan kok kuwi ora. Lah iya. Kadane kaya ngono aku sik mikir buah opo. Ya mbok yo sing adil to, Mas. Buah keros.
Apa? Keres. Keres ki apa? Wah talok lho nek kene apa to? Apa to kene iki? Anu present. Iya. Iki buah keres tegese apa, Mas? Iki buah cilik-cilik. Putih-putih. Rasane legi. Yen dioceki, Ora usah dioceki langsung taktuk. Mas, Mas. Oh, takok terus. Sinden loro iki ketoke tasih kenyong. Yen to ibarat to sinden loro iki buah apa, Mas? Iki buah apel California. Apa? Apel. California. Iya apel. Apel biasa ono apel. Nek apel iki berarti wis rapi. Oh, lah nek terus Sik perawan iki apel. malah kaya ula sawa. Kok tegese apel kuwi apa, Mas? Buah larang Mas. Yen dioceni, Dioceki ya apik, ora ya apik. sing dar sapa, Mas? Lin Mas. Wis sampe tekan limas lho. Lin Mas yo gelem apel kok. Ayo kabeh. Niki sing keparing jenengan sinten yen, Pak? Nggih, kula nyuwun berkahipun ingkang siji loro. Oh, siji loro Mbak nggih. Tika kalian Mbak Gabri. Kali. Mas aja dipleroki. Mas aja dipoyoki. Karepmu njaluk diesami. Aja ditinggal api bagian ketimuran. Kaya sing eling budaya. Dan pasangan serasi. Walah, nggih. Cara niki Mbak Gabriel pasangane Mas Dodok cocok. Kula Nggih no. Mbak Tika pasangane Mas Komet cocok. iki pomo kula dipasake tenan no, mesti wong-wong padha anu, Pak. Kenging apa? Mesti padha takon, kae sapa to kok modele kaya lombok tempang tahu. Sing cok gedhi, sing cok kaya lombok. Ini enggak masalah, cinta itu tidak Oh, memandang enggak berat memandang. badan. Cinta itu antara hati sama Mas. Selamat malam, Dek Gabriel. Inggih, selamat malam. Kamu makin cantik, makin cerah. Terima Ya kasih. ampun, kamu joget itu lo gandes, luwes luar biasa. Ini lo wironmu, ya ampun, wironmu, ya ampun. Jadi malu. Adewe iso ngono apa ora, Mas? Adewe iso kaya ngono apa ora? Mbok ya awake dhewe dijodhokno. Lah sampean kok gelem ae dijodhokne? Gelem nggih nyurutang. Asline aku sing ora gelem. Padha aku asline wis duwe. Sing umpamane niki wis dadi jodone Mas Dodok. Mas Dodok. Niki kan wis dadi bojo sampean manten manyar. Sayangku Gabriel. Awake dhewe wis didadekno siji nyawiji, dadi siji. Awake dhewe aja sampai terpisahkan. Iya Yen sampean tak ibaratno sayang, tak ibaratno dadi lintang sing klap-klip ing nggone langit kono. Sampean dadi lintang, aku kang bakal dadi rembolane. Awake dhewe tetep dekat terus. Nah, lintang karo rembulan. Enek Saiki pasangan sing weteng sambar bledek diyer. Keluarga sirik kowe iki. Nyapa? yo kudune yo karo bojone yo Gabriel. rembukan. Ayo Thomas sing kaya ngono, Mas. Yen tak ibaratno sliramu kuwi ora apa-apa. Sliramu ki ibarate dadi kembang sing mekar-mekare. Cantik. Aku sing bakal dadi kumbange. Aduh. Kono dadi kembang. Ya, Kowe dadi apa? kumbang. Ambyuk. Ora kuat kowe arep ngentuk kono, kembange rubuh bayiu. Iya ra? Apa nek kumbang gedhe sak badak. Lah ki kumbang meteng ndak gak oleh. Oh, sak keteng-ketenge kumbang ora tak mono. Diajeng Gabriel. Yen tak ibaratno sampean yo aja dados saka aku. Ibarate sing ana ning mall kae sampean bakal dadi sepatune, aku dadi kaos kakike wong ayu. Dadi aku mlebu ning marang sliramu. Tapi mambu. Kaos kaki karo sepatu. Jadi ya. Lah ya. Oh, keluarga sirik. Ancen iya. Duh, Ancen iya Mas yo. sayangku Gabriel.
yen tak ibaratno sampean sebagai mobil, yo sampean iki kaya mobil ambulan. Kok ambulan? Sampean ambulan, aku sing dadi sopere. Iki mayite. Ya sayang yo. Iki dadi mobil ambulan. Kowe sopir, aku. Kowe mayit. Ora masalah. Kowe aku dadi mayit, kowe tak wedeni. Nyupir nabrak kowe dingil bongko. Aku kok bongko terus to, Pak? Iki jane piye to jane iki? Iki drengki. Ya kudune meri umpama kene Aku nek ngerayu soal kata-kata kalah, Pak. Terus Iya, Jal. Piye? nganggo lagu. Oke, satu lagu buat kamu sayang. Oke. A minor Mas Jreng. Allah, aminor. Kowe suarane selingkuh. Dungaren ora, Cek. Nyapa ya nyajan. Kowe lho ganggu konsentrasiku. Ikuti aku ya, Mas. Ki apa temet iki kok ganggu terus? Ya ya, Kang. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Oh, kalah betul. Jare wong tuamu wetone ora kethuk. Ngono kae lho sing terakhir. Kowe eling ora? Enggak. Bukan, Pak piye? Lah aku ora roh angine. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu wetone ora kathok. Gathuk asale saka telo. Mata ngantuk iku tandane apa? Ala-ala gathuk. Kok ganggu terus to, Pak? Lah iya, kok sirek ambek tanggane. Nek merasa meri ya kudune kan Lagumu lho gak merakyat. Gak merakyat piye kuwi lagu becik apik lho, Mas. Ora, nek romantis sisan. Piye? Contone lagune Ungu. Piye lagune? C Mas, C. Sayang. Iya, sayang. Andai kau tahu aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Aku takutkan Peroleh Mary. kehilanganmu. Aku takutkan kehilanganmu. Ora iso to? Aku ya urusan vokal kowe kalah. Kalah kowe. Sayang, Oh tak kira sapi. sapi nyerokol kowe iki. Kamu dene kowe kaya sapi ya. Sawangan. Iya. Sayang, Ora usah dikunci Mas Ben. sawangan rembulan kae. Lakone rembulan tok. Sumunar nyawang aku ro kowe. Oh, sayang. Penonton iki. Ya ampun suaranya rusak. Wes iki lho kok nyanyi dhewe. Lagu sing hit sakniki, Pak. Ya, mbok menawi enten pamungketan. Wonten pamungketan to, Pak? Ah nggih, sauntawis menika tasik dereng Mas. Oh, dereng. Wonten napa dipun ngaturaken ingkang sami mupungan wonten ing Majang Tengah. Aje. Nggih. Ayang-ayang sing terkenal iki lho. Nggih. Ayang-ayang lagune piye to, Mati? Aduh, dewa Lagu dewa lho. gede dawa gadahane mara tuwa. Kok aku tenan kuwi labine kok iso. Ayang-ayang duet ya, Dok. Yo duet. Anu lanang itu, Mas. Ayang-ayang lanang. Oke, siap. Kayak ayang-ayang dinyanyani dhewe ya kena. Wong loro ya kena. Duet. Duet. Yuk, masih bersama apa Pak niki? Suka budaya campur Suku sari. budaya campur sari, Majang Tengah tetap guyub rukun
selawase. Mbak Kartika dan Mbak Gabriela. Oke, ora jangkem yang sing nomor 3 karo 4 ora jumeneng. Ngoten nggih Pak nggih. Nggih. Wocok. Cintaku sekonyong-konyong koder karo kowe cah ayu sing bakal lemparmu pancen super rase ora kanthi laler yen ra petuk sedina neng sirang liyan cintaku sekonyong-konyong koder hari basah durung dapok wani panjar modal bensin seliter motorku tak starter tak ampiri kowe tak muter-muter Iki nek kula iki. Iki Piye to Pak? Piye to? Anu sik. iki nek. Lho, rebutan mau yen ganteng ya rebutan. Sabar to, sabar to. Moh ra iso tekku ya nek kok. Cah cilik ngalah, cah cilik ngalah. Cah cilik pasangane karo sing cilik. Cah cilik. Cah cilik karo sing gede iki lho ben Kok babat. ngerti wong ganteng kok saka yo ngene iki ya. Ya iki tekku iki pokoke mah aku karo kare. Sombong men wong ganteng kaya ngene iki lho. Tak kaya ngene iki. Seto iki iso dirembuk wong ayu-ayu iso dirembuk. Sampean opo sing sampean sawang kok komet ki apane? Kok sampe kaya ngene kerekeran ngene? Masalah Mas, sampean ndak ngerti ta? Hah. Irunge jeboh gantenge kaya ngene lho. Irunge jebol lambene doweh. Ngene ndok. Aku kan udah karo aku pokoke ndak iso ndok. Aku sik. Ngerebutne aku ki berarti aku ki gampang disiksa ngono karepe. Kok iso gampang disiksa kowe iki aja sudon dhisik to. Mergane arep ngerit kuwi ora iso. Ora kuat. Apa kuat? Wong ki kaya ganteng truk kok. Sik to, kowe iki yo golek kondisi sing becik to. Piye? Lek kowe ketoke ning kono dienggo eker-ekeran ngaliyo rene aku tak sene kono. Oh no. Ora iso pokoke karo aku lho ya. Karo aku lho. Karo aku lho sabar wong ayu. Engko sampean Senin Selasa Rebu. Ya dak. Kamis Jumat Sabtu ya. Terus minggu karo sama Mas. Minggu aku suntik. Lah nyapa kok suntik? Lah piye ora dileput ya? Senin Selasa Rebu. Sampai Sabtu kanggo. Sing to Pak niki diurus tenanan to Pak, kudune kan dibagi dhewe-dhewe. Lho, nggih. Ngaku Lah, mbok. 1,1. Mas Komat iki matek kaji opo to jane iki mengko kabeh iki jangan. Kowe mesti ngetono ilmumu mesti. Ngene lho, Nduk. Jenengan kudu sing adil. Ngene iki diarani ora becik, diarani menyiksa batin seorang laki-laki. Lah, Cedek kono kae. kene Dik, kok ayu kene yo. Pokoke. Salah siji melu Ndak, kakak, ora ndak? Dik. Mah aku ya, mah. Aku iki ae cilik. Iki aku ngene duwe cara. Carane piye? Kok lek wong loro iki iso gelem karo awakmu. Heeh. Tunjukkan suaramu sing paling apik. Oh, Soale ngono. iya aku dhewe gak yakin nek suaramu apik kok. Tes. Tes vokal. Iya. vokal, tes Piye vokal. piye piye Jar? Hei, terane. Hei. Ha. Kaya wong Dayak. Ki tes vokal opo e? Kurang. Tekamban. Yang istimewa. Yang istimewa. Piye, Dik, suarane? Kaya bajul to. Elek mah aku. Sepurane ya Mas ya. Wis, enggak apa-apa. Wong loro sampean anu karo kuwi wah nyesel saumur hidupmu. Ngapa? Kowe ora ngerti sejatine komet to. Ora, napa? Kuwi jenenge ning bank diwae wakeh. Soale ki utange ra kaprah. Berarti terkenal namaku. Terkenal ya, ora apa-apa ya, berarti terkenal ya. Nang ndi terkenal, jenenge enek. Wah, iki mesti ngetono ilmumu. Apik. Ora. Kecawe kok ngantek kesensem kowe iki lho mesti Ora nganggo. enggak wong loro. Kowe mesti nganggo anu to, dupa to. Hah? Aja ngaleh lho, Mas. Aku pokoke karo sampean. Tenang sampean wong loro milih komen. Iya. Yen mengkono aku duwe pilihan dhewe. Sapa? Ya ngono. Sapa? Aku milih Pak. Aku milih Lah ya malah nyedeki rene lho, jane aku ora yakin. Pati Lah, ya. badhe menikmati. Waduh. Sampean normal apa ora kira-kira? Ini lho. Lah wong kowe sing dioyo-oyo karo cawe wedok. Ora ngene aku tak silei. Lho, mbok kira sepeda motor kuwi disiliki kok. Dilu.
Oke. Penting ora lecet ya. Ayo dak nyanyi bareng ngono lho. Wis iki. Iya, Alah, Jeng. Dalem Kang Sing iki sapa kuwi Mas. sapa? Alah liyan kok. Oleh sing sijine. Cinta. Cinta gundulmu amblek no. Sinta ngopo jenenge? Apa lagi? Di Wanda. Dewanda. Kowe ngerti Dewanda kuwi sapa? Iki sinden. Lho iya, sinden saking pundi? Yuk kok ke wilayah kene. Trah saking pundi? Duka. Keturunane sapa? Keturunan bapak ibu. Oh, bocah ki rung tau didilat ula gitu. Durung. Dilaten Mas. Menika putranipun nggih menika Kanjeng Rama Bapa Hadi Sis. Ya, padha ora percaya apa ora? Wah, gak percaya. Kok iso gak percaya? Mosok anake ayu ning ngene. Lah bapake Sepuh. omong arek kok Lah biyen piye ya ora ya nom to Mas. Alah jenengan mesti lahir langsung tuwek. Iya. kono wong lahir kok tuwek ya Mosok eneng mantu kok ngelokne maratuwa. Mboten nggih. Weh, kowe dianggep mantu. Aduh, Ndak. Untuk Tenan, Ndak. memperlancar. Ya toh? Ndak. Supaya dalangane Pak Hadi iki mau kuncara terus. Nah. Kuwi kudune ndang mek mantu dagelan. Wes to. Yakin pomo kowe kok dadian tenan karo bocah iki. Ya. Rong dina omahmu tak bong kowe. Nyapa? Aku ra ikhlas. Sing wedok ayu kaya Dewi Sri Kandi, sing lanang kok kaya Sri Bombok. Mangsane Kali-kali oleh Sri Bombok. Sri Bombok. Lah nek kene awakmu oleh kuwi padha karo nemu emas. Lah kene. Lah iki oleh awakmu padha karo nemu telek. Apa Telek. ya pas? Ora apa-apa sekali-kali nemu telek. Telek apa? Telek teles. Apa telek teles? Masih elek ning pantes. Kowe. Heeh. Lah nek aku Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Yo. Mabuk tenan. Kangge menghibur adik-adik Karang Taruna. Cik. Karang Taruna. Nggih Ben Adil sing sami jaga parkir. Parkir. Mau mobil jenengan ya wis dijaga ten parkir. Oh, nggih. Dinahi hadiah. Nggih, diparingi bebungah nggih menika tetembangan. Oke. Oke. Monggo. Ayo, napa tembangin Nduk Cahayu? Oh nggih ya, tembangin Ritis. Ah? Apa? Geregis. Lah, Iki som. aku ngomong piye? Mbah mau apa? Ritis. Ritis ki Apa sing salah. Ritis? Sing bener Grigis. Lah iya Geregis aku, sampeyan Ritis. Ora tuh. Gerigis Sopo Ritis? kagem adik-adik Karang Taruna Majang Tengah. Karang Taruna semuanya Velocity ya nanti ya. Velocity bareng-bareng ya. Bareng-bareng. Oke, bertiga siap-siap foto-foto. Cerak ada paduan. Dagelan doprak kawan. Kok Pak Hadi Velocity ya. Sampun sawetawis kathah ingkang sampun dipun aturaken. Nggih. Daya-dayanipun menika sareng-sareng matur nuwun dumateng Bapak Kepala Desa, sak jajaran pemerintah desa. Ugi kunjuk dumateng para panitia ingkang sampun keparingi nimbali kula lan panjenengan sak rombongan. Cil harus bobo. Nggih. Kripik gedang kripik telo, sithik edang watone rata. Nggih. Menawi wonten kelepatan kula panjenengan kunjuk dumateng Bapak Kepala Desa sak perangkate sumrambahe sak warga masyarakat nyuwun ing mangaksama. Sampeyan ya nyuwun pamit. Nggih, Bapak Ibu sedaya warga mriki ingkang tansah kinurmatan saha bapak-bapak perangkat saha para pejabat mengaten gojengan saking kula mbile wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kula nyamung saged derek dedonga mugi-mugi sak badene adicara menika sedaya warga menika tansah pinanggih bagya mulya hayam tentrem. Amin, amin, Awet amin ya sehat, rabbal awet alamin. panjang umur, Nggih. awet momong putu wayah diparingi rejeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Kula nggih matur suwun sanget panjenengan sampun manunggal raos kalian suku budaya. Kula ndederek dedonga mugi-mugi lampah panjenengan wilujeng ngantos Bojonegoro. Saha saged pinanggih malih wonten ing sanes dinten sanes wekdal. Saged pinanggih kalian suku budaya. Nggih, amin. Ayo Nduk, kaya mengkono kang bisa diaturake cecawis ana ngarsane Kanjeng Sinuwun ya Nduk. Matur suwun sanget nggih. Dinoner kakonang surem sorone